Assalamualaikum, selamat pagi, Rahayu, salam budaya, sehat selalu dan bahagia bersama. Iya, Mbak Happy Kediri Channel, bahwa pada hari ini mangkin wonten dinten 7 Pekenan Gangsal, jumawah dinten Minggu Legi ingkang winastan dinten Dite Umanis Surya kaping 28 Juni 2026 atau di penanggalan Jawa 12 Suro tahun B 1900, ugi penanggalan Muharram 12 Muharram 1448 Hijriah. Seperti tradisi sebelumnya, Joko Tole pada hari ini melakukan jamasan Suran Agung Grebeg Suro tahun 2026 yang kebetulan hari ini kita semua, Bapak Agus Santoso selaku pimpinan Joko Tole itu sudah lama 10 tahun yang lalu ingin menggagas pagelaran Suro ya. Di bulan Suro itu menampilkan jaranan-jaranan kota Kediri dan pada saat ini sudah tercapai, artinya dalam rangka terus berproses selama bulan Suro, minggu 1, kedua, ketiga, keempat Suro itu Joko Tole mengadakan pagelaran jaranan melibatkan 12 grup jaranan kota Kediri dan sudah dimulai tanggal 14 Juni kemarin itu 4 grup jaranan. Hari ini khusus special performance, Joko Tole melakukan pementasan Grebeg Suro 28 Juni 2026, kemudian dilanjutkan nanti di minggu ke 1 di bulan Juli, 5 Juli 2026, yang terakhir adalah di 12 Juli 2026. Itu semua untuk memayu hayuning budaya bangsa, Mbak Evi ya. Nguriri kebudayaan jaranan jangan sampai punah di bumi Nusantara. Dan dilakukan di Grebeg Suro ini, Mbak Yuri ya, kalau kita bisa boleh bilang orang Jawa itu di bulan Suro mensakralkan bulan bulan ini karena untuk ngasah ilmu, gentur topo, melakukan kebajikan, kemudian topo ngerame menolong sesama, memberikan sedekah, termasuk Joko Tole pagi hari ini melakukan Suran Agung itu. Kira-kira demikian. Harapan ke depan tentunya Mbak Evi ya, kita semua komit bahwa budaya kita itu terus berkembang ya, terus ditambahkan nilai-nilai luhurnya. Dan Joko Tole bertekad bahwa sebuah tontonan itu harus bisa menjadi tuntunan. Sehingga kita memberikan contoh, memegang tradisi dengan kuat, tidak merubahnya dengan semaunya sendiri, tidak menambah-nambahkan hal-hal yang bisa mendistorsi nilai-nilai luhur tradisi kita. Untuk itu kita selalu memegang pakem jaranan asli Kediri yang berdasarkan Hikayat Panji. Seperti itu. Semoga hal ini menjadi sebuah mustika atau bisa dikatakan sebuah masterpiece di masa yang akan mendatang. Gitu ya. Baik, ucapan terima kasih yang pertama saya sampaikan kepada Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Pariwisata Pemuda dan Olahraga, Bapak Haji Bambang Priambodo. Kedua, saya ucapkan terima kasih juga kepada grup-grup Kediri yang tergabung di dalam ini rasa apresiasi atas kebaikan kerukunan grup Kediri Jayati. Ketiganya juga saya ingin terima kasih kepada Pakasa Kediri Kanjeng Bimo Kanjeng Bimo Dewa Broto SHMKN yang mendukung kita bersama bersinergi untuk memayu hayuning budaya bangsa. Semoga juga Joko Tole diberikan tetap joyo jayanti melestarikan budaya dengan baik, Mbak Evi ya. Semua berkomitmen untuk yang lebih baik ke depannya. Demikian, Bu Nanggi. Salam budaya, sehat selalu. Kang gawe melarat anyugihno. Kang gawe melarat anyugihno. Kang gawe melarat anyugihno. Sapa sing niat gawe tuna malah ngrejekenono. Kang nyikara mario nyang saya. Sapa sing niat arep gendak sikara malah nggawe bejo. Kang merangi ilango kekuatanira. Sapa sing niat memungsuhi ilango kadigdayanira. Kang padha cidra, padha kogel welasa. Sapa kang niat mitenah dadi asih marang sasama. Kang dadi ama padha sumingkira, aja niat colong jupuk nuli elinga. Gusti Ingkang Maha Linangkung Rahayu Sagung Dumadi. Niat ingsun maca caraka balik dimen ora keblinger marang wolak-walike jaman. Ngata bagama nyaya jadapa lawa satada karacana. Niat ingsun maca caraka nglegena murih dadi dutaning adil eling lan waspada awit sak beja-bejane wong lali isih beja wong kang eling lan waspada. Ana caraka jata sawala padha jayanya moga batanga. Ong ilahing awijenamastu nama sidam sekaring bawono langgeng rahayu sagung dumadi. Mugi-mugi kasembatan lebda ing karya kabul panyuwunan ugi kajat kita sedaya dipun tebihaken saking suker sakit nir ing rubeda kalis ing sambikala tetep seger kuwarasan sehat manfaat panjang yuswa ugi manggi rejeki ingkang agung. Amin amin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa sa'atan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa salaman qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatna minan nar wa aqwa indal hisab. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa warhamha. Allahumma ighfir lahum warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha. Allahumma ighfir lahum warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha. Rabbana qulubana qad hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Amin. Kalisa ing sambe kala pinayungan ing ilahi kacelakna ing panunggil rongkepi sarta junjung budaya seni Jawi asli traping tata krama Bapak Agus ingkang mandekani Jaka tole saparingan nami mugi Gusti paring pangayoman Suranagung sampun kaleksanan warga Jaka tole warga Jaka tole kalisae sambe kala wis dumawis tolak bala ing sengkala. Kudu sang bapa ketata sesati kanggo srana genira aso papuja ama minta nugraha saking Hyang Widi kinabulna genira darbi panjangka winantuwa tego basuki yuwana kang becik ketite kang ala bekal ketara sesantira ayu Jaka Tole tetep jaya. Na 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 na. Mamujiya Pangeran Maha Agung kang ratoni jagat alam sawego kasana rarapen gendeng kidung iringane kendang kong saron temu kabeh umat padha keplok surao ngatur puji bekti pangalembana ing sambe kula. Putraku si ande-ande lumo tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane klenteng abang iku sing dadi asmane kalisa. Ing sambe kala pinayungan ing ilahi kacelakno ing panunggil ngrungkepi sarta junjung budaya seni Jawi asli traping tata krama. Bapak Agus ingkang mandekani Jaka tole saparingan nami, mugi Gusti paring pangayoman Suranagung sampun kaleksanan warga Jaka Tole, warga Jaka Tole kali sae sambe kala wis tumawis tolak bala ing sengkala dosang bapa ketata sesati kanggo sanga yenira aso papuja ama minta nugraha saking Hyang Widi kinabulna nggenira darbi panjangka winantuwa teguh basuki yuwana kang becik ketite kang ala bekal ketara sesantira ayu Jaka Tole tetep jaya.